sing gedhi sing mburi. Yang minta ngamen di sini dikasih. Ya suasana asik. Mbak iki anakmu perawan. Kemudian ana ing belan sawah. Melunge wangi ning kanthi sekolah. Tolong sasi mak aku urip bayaran. Mak dong kamu mandi tenang. Diijabahi marang Gusti Pangeran. Kaya ngene rasane wong ora duwe. Duwe pisan diejek karo kancane. Eling-eling manungsa bakal mati. Yen wis mati dikubur sana famili. Dipendem jero di apit bumi. Jero di apit bumi. Ana kubur iku akeh pandasa. Laka bakal ajake padha marah. Ajake sampe pemembo dadi perawan. Beno rasane ana kuburan. Herat ora ana motor lewat. Ning akhirat ora ana sego berkat. Ning akhirat ora ana meja bea. Ana negodone malaikat. Asli. Kowe pancen keresek kaya bekas pacarku.
Terima kasih, Wali Mong MC.